wonten menapa Pukulun? Ah, perkencang warudayang Pak Pong Mbok Bolong kali Cudi sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Ah, merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe koclok. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku muni wong wilahing Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku Wah, lah pancen senengane beda karo titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jak bayi nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le lunga saka Karang Kadempel lakonana dhewe aja njagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kene. Algon lakune mlekas kita linut ing kitun Remus Sang Hyang Arka sunare katingal pudar nadyan wis ngancik bedhug tengange para dene katingal surem kawontenaning padukuhan Karang Kadempel kaberbawan dukitaning galih Kilurah Nayantaka ya Kilurah Semar Badranaya anggenipun datan kendhat tansah netesaken waspa bingung datan kantun Kilurah Nala Garing tuwin Kilurah Petruk Kantong Bolong ingkang tasaya tansah katingal sesenggrukan genya manangis krana menggalihaken ingkang rayi ora giling Kilurah Semar nenggih Kilurah Bagong Bayana ta parigawe apa dene katingal timtrim madyaning padukan Karang Kadempel katingal sunggawa Kilurah Semar Badranaya nalika semanten sigra murwani pangandikan Kilurah Nayantaka dupi mulat ingkang putra Kilurah Bagong sampun kepareng mabukuh ambebundeti pasuryaning Kilurah Semar dadi saya trenya Kilurah Nayantaka paradene sigra medhar pangandikan dadi kemarujining pangandikan Kilurah Nayantaka ing dereng kababaring lisan
semarikoten prayitna semuriris Pata mirah ingsun Raden Mas Bagong mijil Dene ilang pangemanis wadananira rayu kumal kudam rahnya maratani Mlegegek ugek-ugek sadulita mel Semar iki sedih kok ya iso banyel ya Tru. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang leh ku ngandani karo kowe. Sejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu isa muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Ya to nek kowe engko kuwi ning kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat sing arep sambati sapa. Ora duwe anak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakal nangisi kahananmu eneng kono lho Le.
Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah. Ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhi, nek kowe tak mban Siladan rak ora prayoga to Bagong. Pikiran ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa Bagong? Pikiran Bagong. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana iki terus iso sing dijak mbat-mbatan rembukan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga ado nek cedhak mono aku iso marani nek ado ning tanah sebrang. Monggo sing jeneng tanah sebrang iki sing ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbaya dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir to, Gong. Iki kok kaya nunggoni wong lara to iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopol. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mintok nang sawah, apa saterusé aku kon ning sawah? Heeh. Saterusé aku kon ngeluku sawah. Gawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antaraning aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jenenge kuwi kamuk-mukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune atine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadanging ati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih. Aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petruk tak gaweke juga gangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya iso isane ming nyadong karo bapak. Bagong kae garap sawah jembar. Iso wae ming kari garap. Enggae bapakne lek enggae bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kowe. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukake lemah, Gareng tak tukake lemah, Petruk tak tukake lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lungaku iki aja ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petruk ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti, ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe nang kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Ha. Kowe mulih mrene, sasuwene kowe nang kono nang paran adoh. Janjane kowe nang paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bobong atine bapak, kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brono picis, lemu utang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak? Sae ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti ngek kabar. Nek aku nang paran ki engko rekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, ning kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semana. Ngono lho.
Aku ki grapyak semanak tur seneng njupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca dadak dipolosike ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak iki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi dayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Kok nek kowe njaluk sangu, monggo aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown iki. Wis kanggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro sanane aku kek ana. Sanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Wis ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu ae. Iya, iya, mantuku sing mental dhewe. Nek ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan jur nekat sumir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok iso dikeki dit. Iya, iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakal kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbeluk. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe iki. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukoke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi dhewe iso omong-omongan. Ku tak tukoke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku seneng paran semasa COVID-16 iki. COVID-19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. COVID-19 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah pikol. Terus aku ndak pamit ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakal ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangono esem lan guyu. Aja tok sangone apa jenenge iki? Air mancur. Air mata. Ya, aku mangkat rasa kuwatir. Wis pokoke digula mentah bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe seneng era jama-jama kok. Sing mecake gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora gaya sing hati-hati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Truk. Hati-hati, Gong. Kena dirangkul sih kek. Ora wis. Kowe nek ngrangkul mengan delok dit ora. Ya saura-urane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semare koten prayitna semores
semurire seka balik titiyoni tresnya purnama sasi hati-hati ya Tole. Serangumu wis cukup, wis asli rasanya ngoni wis tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolono ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo jane tenan-tenan ta iki. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Wis tekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadhange ati. Nyuwun pamit Bapak. Sing hati-hati. Reng, aku mangkat yo Reng. Otak seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Ya terus aku pamit ya. Ya Reng sing arep. Ngono wae. Tulung jagake omah bojoku aku engko nek mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing hati-hati, Bang. Wis ya, Tru. Ya, Reng. Ternyoh piye ya wis puluhan taun serawung kok malah wis ngabat-abat nduk ra ono Bagong ki rasane sepi Pak. Wis sedina munggah seminggu dadi sesasi setahun tansah ngadang-adang kabar Bagong. Muga-muga bocah kae entuk dalan sing padhang, entuk dalan sing becik lan nampa kabejang saka panguwasaning dat sing Purwendad. Nggih Pak. Ayo netepi kewajibane dhewe-dhewe Petruk lan kowe Gareng. Carian putra lamun kawekasan nika wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wis tekan jabaning rangka padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku yang ku cinta hujan hatiku neng biyen kudu tak ikhlasake. Aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku wis tak nyebal ngalas ngarep iki. Engko nek tekan kutha terus mengkari ya saura-urane pirang kilo meneh wis tekan gising samudra terus nyewa kapal mancing. Nyebrang supaya entuk kamukten ning pulau seberang kono. Ora ming udek kumlek nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan.
ana apa-apa. Iki aku dadi aku tekan nang alas kok bingung, arep ngulon arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteke ngati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau iki pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatap tangguh-tanggon sing dadi pikire Bagong, ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat. Nganti tekan semprene kok yu ora ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abu mergo kena racun ana ing tengahing alas kene kaki dewa. Kula turungi dateng kula tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yen lanang mbok kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temekan ning lahir batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara, monggo suarane kaya bintang film Cina. Dan wah nek ora kuat imanku iso kegodha perkara merantoku ming ora sida kelakon perkara wong wedok sing slamaning nek iki nek tak nengke apa ya kelakon wong wedok iki mati nang tengahing alas wong ora ana wong kemliwar babar blas. Lah tobat lha kok dadi ana sing nyuwara mestine wae ana pamongan. Nuwun sewu panjenengan sinten kok kula dipun tulungi kula nuwun sewu panjenengan iki nek ora tak tulungi cara. Welo. Aku ana piyai putri kok klekaran ning dhuwur watu. Jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat. Nuwun sewu mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring. Wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula menika namung tiyang dusun. Waduh, mau wedok kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat kala wau kula menika pados kajeng nanging dumatan mboten ngertosaken maranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten salebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki nggih namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dhateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani nek kula kuwatir. Sababipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas sumpah niku lho. Upata. Upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pes dulu nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho.
Tobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa niki ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ingkang badhe ngayunaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kalian kula menapa panjenengan mboten badhe. Menawi panjenengan badhe andhuwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho, mboyo ditambani sik. Ngono wis ditambani nek mari yo piye rembuge kula nderek wong kula menika nuwun sewu lha niku rondo. Wah rondo putranipun dereng kagungan kok iso sing kakung sedo inggih nalika semanten ngethok wit nang ketibanan kampakipun piyambak mesake dan edian wala rondo kembang inggih dos pundi kula griya sampun wonten menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dosa gangsal wedhus 45 inggih wah kuwi nek sing arep dudu bungkek bakal iso makani kuwi lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17 sape inggih 17 inggih sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar ngantos dipun sambataken tangga tepale wah rondo sugih iki apa ya le meranto rasa ado-ado ngepek iki wae engko terus petrol tak nenehi 1000 meter bapak tak nenehi 1000 meter wis aku wis dianggep sugih menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin Kelurahan Bagong dipun tambani rumiyin semelah kula suwun kalih sing gawe urip Bagong kudu wong ampuh Bagong kudu wong pinter ning ming dadi lantaran nek pancen Bagong ditampa harus sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dek Parji mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati temah mulya kula aturi monggo jebul Piyai Wasis Mas Bagong Mbak Tobat nggadahi keprigelan inggih menika metek nyatanipun sareng kula dipun petek lajeng boten abuh saged kinarya lumampah sakitipun ical Mbak Tobat wong sing kenori nggon dhuwur dengkul kok le mijet ditekan ndi saluran ngaten nggih otot menika saged ugi sing lara nggon sirah sing dipijet nggon jempol sikil niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kelapa anu kepala niku saged waluya nirmala jati jaya mamulya lah pupu niku otote mapan wonten ing pangkal pupu mila mriku niku kudu diurut Tobat matur nuwun Mas sami-sami Dek lajeng sakmenika kados pundi kula netepi dhateng sumpah kula lho kula netepi dhateng sumpah kula panjenengan kan kersa kula adosi wah wis iki godhok sing paling abot nang kene iki terus pundi kula menika nuwun sewu lho rondo kembang wonten ing dusun sak pinggiring wana menika sinten sing mboten ngertos rondo Parjiwati menika sedaya sampun sami kondang ngumandang kathah sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku eleke. Tobat, elek nyatane ya iso tutulung kaliyan kula lho. Wong sing jeneng wong nggayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus menika nek mboten saged golek sandampangan nguntali bagus sing kuwi. Bener, heeh. Apa bendina tangi terus mengarep kon ngiling-ngiling rai. Apa bendina tangi terus mengkon musuh sirai. Mila tresna menika mboten babakan bagus, menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Ning sae menika Kelurahan Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik aja ngono. Aku dalam rangka prihatin.
prihatin kok aku ninggal Karang Kadempel, aku merantau. Aku merantau. Inggih, kok bola-bali. Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Sakarepku kok aku tekan ngendi ngono. Amarga aku golek pepadange ngati, aku nek mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18 wedhus 45 padha karo aku ra mbudidaya, padha karo aku mung ngepek kayamu. Tegese tresnaku kuwi tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Gak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula upami meksa, mo. Aku mau nek to peksa. Tobat kula terus panjenengan menyaksikan maluyaken dateng kula nek ora divaluyake Mas Bagong kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Ane ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula semen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngaten menika kula seneng. Tertentu kawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung, mboten badhe susah mergo tansah digeculi dening Kilurah Bagong Seta. Kok nek omongane ngono kuwi mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Tobat suarane apik era jamak-jamak. Bato suarane kaya Katno. Biyen bekas penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah swara ki lho, penyanyi. Oh, penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Wis menek nekat, malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Aduh pukulun. Pukulun sesemban kula, pukulun pengayoman kula. Mboten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjalmenipun pukulun dewaning Bagong. Ngilang Mas Sidam. Karing bawana langgeng. Ulun Sang Hyang Bawur Sari. Inggih pukulun. Badhe menapa Bagong? Sayektine ulun mimba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin kon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih pukulun. Bagong aja kuwatir. Salaku jantara kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan persnekke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati mau benda. Ora iso disuwawa iki. Ngandel ora. Tekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Lah malah iki ketemu tapir. Monggo tapir iki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Adus. Ngematke terus e. Gak ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis. Ning oke lah. Kabeh tak anggap godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawur Sari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati. Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Macan iki. Oke, ora masalah.
Nek pancen kowe iso tata jalma kaya slamaing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Tak disiki pokoke. Takon karo aku sing tunggu alas kene. Singa jalma dudu. Singa Sardula lupa dudu. Sardula mangsa jalma dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndalekke Ndara Janaka anggere bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pradangga. Singa Pradangga? Ya, singa singaning Pradangga. Lah anyar jenenge. Seneng banget aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep endi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal balekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa ki yen balekake lakumu. Rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putuk. Kaya apa aku sing tekaning pati. Nek pancen kowe macane Bagong arep balekke Bagong luwung tok pateni mbak anakku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline lena pangendamu teko musuh Bagong sirna margalayu. Oh, untal malang. Ya untal mujur aja malang. Yo. Gulung dening ki Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju nalika kesemanten Yanaya Baskara Titimangsa ical wujuding Sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Nrada. Oh, pemulon. Wonten menapa Pukulun? Ah, perkencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali cudi sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Ah, merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe koclok. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku wae. Muni wong wilayah Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku e. Wah, lah pancen senengane gebeda karo titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jak bayi nang kayangan ora gawe-gawe keker jagat raya wis kita le lunga saka areng kadempel lakonana dhewe aja jagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kekere. Ning sandangane wah ngene. Kaya satriya ya, kaya dewa tenan ning kok petuk. Ning saiki akeh. Sandangane iki ya gleling ae ning. Rada wah ya pirang-pirang. Wis ora ana sing ngayomi karo aku. Ora ana sing apa ya?
ngeker aku saka Kadawa kan. Wis tekan kene iki mandeg sik rada saudara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ya mresutek tenan tak teruske ahli mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau. Nyatlaning kalangwan aglar pandhan muncar tinon lir kekunang surem sorotetan padang glis wong kang munggel kawi pagedhonganing laku nalika semanten lurah baganganipun ilar Karang Kadempel wis ngancik 17 warsa wonten ing mapan wonten ing tanah sabrang Ki Lurah Bagong nalika semanten keparinging jauta wis dadi juragan wis sugih mblegedhu mangreh pinten-pinten para kawula wonten ing laladan tanah sabrang nalika semanten wis magrong bali wis maning Ki Lurah Bagong. Marara mangoswamya ngambrang ngengkati karunaning kaswase dosang gandha wastrat maja ing Lasiron wonten dawuh piye kahanan pabrikku? Apa isih jalan? Pangestunipun tasih melampah. Juragan malah samangke pamundutan saya kathah. Wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang sak mestinipun. Gaweke, pokoke digaweke. Mergo kuwi kebutuhane para wanita. Nggih, mangke. Malah dinten samangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A. Wah, ngungkuli ning ora apa-apa awak dhewe sebagai anu apa jenenge wong sing gawe iku bisa nuruti karo konsumen. Iya Lendis wonten dawuh bos kowe ngira wis tak paringi dhuwit ta kanggo gawe untu palsu kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono lho menika kagem ciri khas supados samangke tiyang menika mboten pangling kalian kula. Bagus. Piye? Tos sitemku laris ora? Iya awit krana kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadhahi damel wekasan sak menika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok teteli. Onderdile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bribek-bribek gawe apa jenenge iki wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika tos hitam. Inggih. Ora nyolongi nggon aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Inggih. Ngestakaken dawuh. Aku iki suwe-suwe tak pikir-pikir kowe saya duwe alat canggih-canggih ku gek njukuki tabungan nggon aku. Mboten, Bos. Mboten saestu kula mboten badhe. Wondo enten dawuh. Priye pabrik payake sing jalan? Paestunipun namung samenika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek payek jingking. Kowe sing ngakon sapa mayek kok karo jengking? Payek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan nganti tumpuk bandaku. Kowe ngerti dhewe to?
Aku anggere lenggah nang ngarep omah ki ana wong manthuk wae tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku Darma. Saka nggonku seneng dedarma karo sak pepadane. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Engko kowe bali tak nahi amplop nyepuluh domno karo tangga teparamu sing padha kekurang-kurangan. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Ya, amplop tok isen ana. Waduh. Dadi aku ngajari kowe supaya dedono karo tangga teparamu ora aming menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki. Aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Waduh, nggih, ngestakaken dawuh menika awit saking kerja keras. Anu Juragan Bagong. Iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis, Enten dawuh. tulung kowe nang omah ngrakit kuwi terus engko salone disalurke nang anuku ya apa? Kamarku. Oh, nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kana, Ndik. Budayaku nang tanah Jawa kana iki wah nyenengake. Kowe ndong tak ngerti sing jeneng uyon-uyon. Uyon-uyon isam, sami mawon kalian melayu-melayu. Melayu-melayu nabrak ndasmu. Uyon-uyon kuwi saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti nang negara kene ora nang gamelan. Upama ana ya ming siji loro sing duweni kowe wis sing tau ning negaraku. Nggih, nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku arep tuku. Ning danaku urung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken jeneng. Sak perangkat kuwi nang kene larange ra jamak-jamak. Mula aku kangen. Aku nang kene mung mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe iki ngapusi aku to, Dis? Roti tok cet kuning. Tak akokke mentega. Bareng tak pangan kok wangur. Mertekanipun telas kula ajrih dipun dukani alian Juragan Bagong kula lajeng kula cet kuning. Nang kene aku ya mung mangan apa jenenge iki? Spaghetti. Nah nang nggon aku ana jenenge bakmi kopiok. Wah. Tuwa bakmi nyemek kae. Kowe ora ngrasake. Sok kala masa tak jak ning negaraku. Nggih. Nggih. Kula penyanyi nggih dahar donat nggih remen. Nang nggon aku jenenge galundeng. Utama onde-onde. Nggih, nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nek nang kene donan, nang kono onde-onde. Nggih, nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku wis susah. Nang kene anane ming. Nah, apa kudune atos. Karo nganggo mantel nyanyi kok nganggo mantel. Nika jemper. Jemper iki sing ning mobil kuwi jemper, nggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih, nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap ki basa Inggrise tikus. Wah kuwi lagune tikus apa piye? Meng tangane dijok-jokke. Apa iki? Aku arep ngising ora ana nggone. Nah ono nuladalaku utop mlondanatung jaya tunggak sindene aja nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku jek. Juragan Bagong kok muwun, Juragan Bagong kok muwun. Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk kuwi nek ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeka aku ning aku sok dipaekake ora nesu ning malah seneng. Aku sekelingan karo kakangku sing jeneng Gareng. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak, nikmat kaya ngapa isih kelingan bumi kelahiranku kok desaku. Lajeng kersanipun Aku tak mulai ya Dis. Sound system tak pasrahke kowe. nggih. Kae genset kae urupno. Oh nggih. Menawa murup kabele cekelen. Engko nek kowe modar.
Ora ndeng iki men guyon iki tak keke kowe tenan Dis. Matur nuwun. Dinggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron lan siron. Wonten dawuh. Pabrek-brek kae upakarane. Aja iso gaweke wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Nggih, Wanda. Enten dawuh ora samelu bali. Mboten. Peyek open ana. Nggih. Nek kentekan bahan bojomu glepungono. Gorengan ya entuk. Aku kangen karo bapak karo kakang-kakangku aku tak mulih. Pendak ana kol liwat. Wit. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Pendak ana kol kampus liwat anggere mandeg tak matke sing medhun nudu Bagong aku kangen tenan lho Tru. Aku ya iya. Pendak ana becak liwat kaya nggawa Bagong pur nggawa areng. Lek ku ngarep-arep rasane rek. Muga-muga mulai ya Tru. Ya muga-muga wong ya awake dhewe iki telu-telu ning atunggal ora iso dipisahake ora. Apa iki Tru? Nek sandangane juragan. Kowe ora ngrangkul aku, Reng. Lho. Kok ngerti aku? Reng. Mbok ora bedak-bedake ya. Aku tak rewangi nyabrang numpak kapal Ferry. Kapale wedok. Iya. Nek iso ketemu karo kowe bareng tekan kene kok kowe nambuhi aku to, Reng. Ora perkara nambuhi Mas nyuwun ngapunten kula niki dereng tepang kala panjenengan. Panjenengan niku sinten wong nyatane ketoke sandangane kaya piyayi kok. Lah aku ki adikmu. Wah, adik kula niku buluk nika. Lecek nika. Awak resik kaya ngono kaya piyayi sing kulino perawatan. Dudu ya Tru ya. Nek ketoke ya dudu. Tru. Ora ngarani atiku lho, Tru. Aku adikmu tenan, Tru. Aku adikmu Bagong tenan. Bagong ngaku aku senengane ra. Oh. Dua. Udu. Wes. Kesuwen lek kulunga. Gareng ra ngakoni aku. Petro ra ngakoni aku. Mong aku kangen tenan nek agrek gelem ngrangkul aku ora tak kaya apa-apa wong jebule aku nggawa sangu ki kurang. Tiwas tak kake mblendis. Tiwas tak kake lasiron. Wanda ayo do bunga. Wah, Rek, ora ngono kuwi to nek aku ki Bagong tenan. Oh. Bapak, kula ngaturaken sungkem nggih, Pak. Menika sinten? Aku ki lho.
Iki lho aku. Weh, mangke riyen to? Kula niku nung derajate ngaceplik niku mboten nggadhahi sederek piyai luhur langkung-langkung piyai ningrat. Kemudian sini. Lah kok malah nyanyi. Bareng bapakmu ningrat aku kelingan. Semrot Jamrut. Aku Bagong, Pak. Bagong sinten? Wong kula dereng nate pinanggih. Nggih. Kula ya dereng nate pinanggih. Nggih kula dereng nate pinanggih kok ngaku Bagong. Bagong niku mbuluk, awake reget, kathoke abang, mongko training, ora tau nggo klambi, gegere niku ngapal sok ngusungi kayu. Pokoke sarwa wong niku ketok kaya wong wong elik niki ya. Dudu Bagong sing nganggo sandangan kaya ngoten niku. Pak, aku tenan Pak iki. Kula mboten tepangan panjenengan. Wah, tak salin ora betul. Pak, Bagong. Lah, nek iki anakku tenan nek iki. Iki bapakku tenan. Wah. Itu 21 tahun. Ayo. Ketemu kok wis njukuk dompete bapak. Iki. Wah. Kangen banget aku ora. Kowe piye kahananmu ning kono? Ayo mau sing tok weruh mau sandanganku kaya ngono mau. Waduh, mukti. Syukur. Bapak 1000 meter, garing 1000 meter, Petruk 1000 meter. Wah, iki wis kere meneh, Pak. Aku nyebrang rene iki kira-kira aku 90 yuta. Ku jebul juga perjalanan wae kurang. Kowe lah kowe terus piye? Wis iki kere meneh aku. Wah, wis ra ana utut-utane wis. Apa kowe? 1000 meter nggo nguruki ndiase kuwi apa? Wah, kene wis ngarep-arep Gong paring ora aku iki bali aku iki melu mukti ora. Aku ora perkara nggon mukti kok, Tru. Aku mulai ketemu bapak, aku ngidak bumi kelahiranku. Iki rasane wis kaya mukti sondo langit kaya wis wong sugih-sugih ya. Sadok-adoke aku lunga ora bakal iso aku lali karo bumi kelahiranku kok, Tru.
Endi? Apa endi lho? Nganu lho kanu. Kan 0364492. Kita keki. Tak gawe kok. Tak gawe iki. Yang kok tak ngene kok. Ana ning ndi? Oh, ora ojo kuwi. Ojo iki. Tak ki nyambut gawe iki.